Yo, sedulur ki mangan mie bareng iki karo Bu Eneng. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bahaya sih. Ya, ndang iki sambelnya ya ra iso ren. Coba. Mangkruku Pangsit. Tambahan daging nyamuk ya. sponsor. Loh, Ayo. Aduh, ayo, man. Gak mangan kok malah. Rene. ngelawak mbahmu. Oh, Ngelawak. Terus tambahan daging nyamuk, enak. Untel-untel. Ini bukan sepiring berdua tapi semangkok berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Rotor ini ketok kabeh. Berkah semangkok berdua. Mumpung nang omah. Jarang nang omah, Lur. Bae lanang iki. Golek rezeki, golek duit. Ketok molor yang cangkem. Ora kan ngomong paling. Kuwi karo cah loro men. Dapat sebelah. Wis ora pati seneng saus, ora usah saus-sausan. Sing alami ae. Lawaran iki bukae pecah iki. Sing ndi iki sing pentol, sing apa iki? Ndok. Sorry lah, kon dulur lah nek pemandangan sing ora mengenakkan anak sing nyantol yang kumis. Super sorry ya. Keadaan yang ini duwene karo kumis tok. Anak bojone duwe kumis tok gitu. Ceritanya. Iya. Banyak pusing makan ini. Pangsit, guys. Pangsit. Malam Jumat berkah lur ceritanya. Nanti hujan-hujan anaknya golek mie ayam panas kobong. Tradisi lek tuku mie iki digawa mulih enggak padha gelem mangan nggon. Yang ngene iki.
Amis iki. Anu coklat. Anu coklat. Terus aku enggak aku. Wedi, Pak. Wedi. Anu nawar. Rolling. Aku bener ora enak. Nyamuk yang jaluk juga iki Mbak. Tek tambahan mlebu kandha kumis. Kena juga iki arep ta. Kena nyamuk iki lho. Minggu tambahan dari Mbak Kumis. Bilang jiji lah. Bismillahirrahmanirrahim nah. Nang pamit. Wis lur lo ya. Kebersamaane iki. Matur nuwun sing wis gelem nonton, subscribe. Muga-muga dilancar nih segala urusane. Paling malam Jumat berkah iki. Udan-udan ngemi barengan karo mbok edok. Ojo lali ditonton videone Mama Ke selanjutnya sedulur. Ojo lali di komen, di subscribe, di jempoli. Sun. Assalamualaikum. Dadah. Sun. Langsung main.